Tau tak gawe kene iku ilang lawange. Maksudnya ngene. Ngene lho, biyen iki kene asale. Kene embong, lawangku nduk kene. Ilang pola gak mlebu, lawangku ilang. Ya mlebu ne liwat kan. Lawange ilang, Kil. Ya itu. Lawange ilang kan ya berarti iki lawange ilang. Ya. Ya iki kan corong niki lawang. Ilang. Dicolong maling. Iya. Ya karek mlebu. Lah lek mlebu liwat endi? Ya lawangku mau. Lawang ilang kok ngengkel ae sih. Maksudnya ngene ta. Iki kan lawang. Lawang. Dicolong maling. Dicolong maling ilang. Dicolong maling. Sik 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 kok sik kok sik. Gak mlebu omahku. Dicolong maling kan iki wis plong-plongan gak ono lawange. Iya. Ya, Terus sampean mlebu liwat ndi? mlebu. Mlebu liwat ndi? Ya iku mang lawang iku mang. Lawang ilang. Kok Iki rek. mangkano supaya pindah, mangi tak pindah lawangnya ada prono. Kok gak enak aku jalan kene. Nek ndek dukune iku tak kon pindah embonge pindah ngarep to. Omahku aman. Omah sampean sing dirubah. Ngawur ae omah dirubah. Maksudnya ngene kan sing mburi ki mang dapur.